قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلمه وببركته في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. عن سعيد بن المسيب saking Sa'id bin Musayyib. Orang ke sapa Sa'id dikane Hadar ing dawuh Hadar. Hadar teko rajulan ing wong lanang. Minal Ansori saking sahabat Ansor. Radhiyallahu an apa al-mautu mati. Qala kau ucap sapa rajul ini ing dawu ini teman sedulur ingsun iku muhaddisukum cerita ing sira hadisan ing cerita ma uhaddisukum kan ora tau cerita ingsun ing sira kabeh bu ing mah illa tisaban kejaba gawe krana Allah rupane sami tu Rasulullah dawu sami tu Rasulullah sami tu midanget ingsun Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam yang guru ingkang ngendika sapa rasul ngendikane idza tawaddoa ing dawuh idza tawaddoa idza tawaddoa tatkalane wudu sapa hadukum salah siji nira kabeh fa ahsana mangko bagusi sapa ahad al wudu'a ing wudune umma kharaja nuli metu sapa ahad ila sholati maring sholat lam yarfa mengko orang ngangkat sapa ahad qadamahu ing lamaane ahad al yumna kan tengen illa kataba kejaba nyatet sapa Allah Gusti Allah azamaha menang sapa Allah wajallalan moho akum sapa Allah lahu kadue ahad hasanatan ing siji kebagusan walam yaldo lan orang nyelakan sapa ahad wadamahu ing telama ane ahad al yusrokan iwa illa hatta kecoba melungsur sapa Allah Gusti Allah azamaha menang sapa Allah wajallalan moho agung sapa Allah anhu sangking ahad sayiatan ing keelekan fal yukharib mangka beci marka sapa ahadukum salah siji nira kabeh aliyubait atawa supaya ngedahake sapa ahad fahinata mengkolamu nekani sapa ahad al masjidah ing masjid fasallah mengkosolat sapa ahad di jamaatin ing dalam berjamaah lufira mengkoten napura sapa lahu ahad fa'in ata mengkala menekani sapa ahad al-masjid ing masjid faqad sholaw dan teman-teman sholat sapa jamaah ba'dan ing sebagian wa baqiyalan ing sekeri sapa ba'dun sebagian sholat mongko sholat sapa ahad ma ing barang adraka kang nemu sapa ahad wa tamma lan nyempurnakan sapa ahad ma ing barang bagia kang isi kari apa ma kana mongko ana sapa ahad
pana asambat ana iku kadzalika kaya mengkono-mengkono selama adroka ila akhiri fa in anta mengkalamun kanis sambat al-masjid ing masjid faqad sallallahu teman-teman salat sapa jamaah fa tamma mangkon nyempurna akan sapa ahad as-salata ing salat kana mongko ana sapa ahad ana iku kadzalika kaya mengkono-mengkono faqad sallau Fa'atam mas'alata dari Said Erawang ribakan huyah disapa buta-buta imam Buta-buta di Said bin Musayyib Jikane Said bin Musayyib datang seorang laki-laki dari sahabat Ansar radhiyallahu anhu kematian dan dia berkata bahwasanya dia belum pernah cerita sesuatu cerita yang diceritakan kepada kalian kecuali cerita krono Allah ceritane pernah mendengar dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika seseorang dari kalian melakukan wuduk memperbaiki atau membagusi wudune kemudian ngelakoni sholat dan tidak akan diangkat delamakan jintengan kecuali ditulis oleh Allah kebagusan dan ketika nyalakan delamakan jintiwa tidak ada lain kecuali mendapatkan ampunan atas kejelekan ya ini langkah demi langkah wong sing bar wudu kanthi sempurna niku isine kebaikan dan dihapus kejelekan. Maka kalian mendekatlah kepada Allah dan menjauhi wa'aulibait atau menjauhi dari kejelekan. Penatal masjidat sholat di jamaatin musyrik. Ketika kami sendiri kok dheweke ngelakoni sholat jamaah nang masjid maka dia diampuni dosanya. Penatal masjidat wa sholat ba'dan wa bakya ba'dun sampai kok wong nonton sholat dheweke terus nimbrung jamaah sakwi sinibu dheweke jamaah kari kemudian menyempurnakan sholat itu podo karo dheweke sholat barang-barang berjamaah. Fata siya asrotai kaping somalasi iku halapun zikri kalangane zikir alatiya halapun zikri yudhkarkan dan sebut iya ing dalam halak in zikri sapa Allah Gusti Allah Azza moho menang sapa Allah wajallalan moho agung sapa Allah yang ke-19 orang yang mendapat ampunan dari Allah orang yang selalu mempunyai apa jamaah zikir nang jamaah zikir itu selalu menyebut asmane Gusti Allah Nabi Hurairah tasang Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu kolang ke sopoh Imam Abu Hurairah menjikani kolak indah kola kolang ketika Rasulullah sopoh Rasulullah Ibu Sallallahu Sallallahu Alaihi Wasallam menjikani inna lillahi indah inna lillahi inna lillahi teman sedunia ku tetap kadri Allah malaikatan ana malaikat yang mumpunakan kodoh mubem sopoh malaikat fit buruti ing dalam piro-piro dalan yaltamin sunahale nopre sopa malaikat ahlal zikri ing ahli zikir faizan morok tabaizan mongko hari kalane yaltamin sun wajadu mongko nemu sopa malaikat kauman ing kaum ya dzukuruna kang padha dzikir sapa kaum Allah ing Gusti Allah
panatau undang-undang soko malaikat halumu berineo siro kape ilah hajatikum maring hajatiro kape kolam ke supaya Imam Abu Hurairah faya hufu namun mongko faya hufu namun kongungsi faya hufu namun kongungi soko malaikat hum'ing kau ya jene hatin kelawan seliwine malaikat ilas sama imaring ilas sama dunya maring langite dunya saking Imam Abu Hurairah jalan mengendikan Imam Abu Hurairah Rasulullah dahulu Gusti Allah itu kagungan malaikat, si malaikat itu selalu mungkin neng dalan-dalan, neng dalan-dalan mencari kelompok-kelompok sing ahli. Setelah menemukan ahli zikir dasar kaum yang bukan zikir mari Allah, malaikat itu memanggil mana? Halumu ilahajat mubrinio. Sampaikan apa kebutuhan. Mengendikane Imam Abu Hurairah, malaikat itu turun dengan cemiline maring langite. Kala ngendika sapa Imam Abu Hurairah, Fayas'aluhum mongko takon Umping malaikat sapa rabbuhum pangerane malaikat bahwa utawi rabbun iku alamu langkum birsa minum sangking malaikat maing apa yang kulu kang ucap sapa ibadi kira-kira kaulo ingsun kalu mengkomatur kalu mengkomucap sapa malaikat yakuluna mangka pada mencap sapa ibadi disabdihuna kan nyuce akan sapa ibadi ka ing tuan bayukan biruna kalan nagung akan sapa ibadi ka ing tuan Bayah manduna kalan muji sapa ibadi ka ing tuan bayu manjiduna kalan ngagungake sapa ibadi ka ing tuan kala ngendika sapa Imam Abu Hurairah ngendikane fayakulu ngendika sapa rabbi hal ra'auni anatani ngali sapa ibadini ing ingsun kala mendika sapa Imam Abu Hurairah faya kuluna mongko ucap sapa malaikat la ora wallahi demi Allah mara auka orang ningali sapa ibadika ing tuan kala ngendika sapa Imam Abu Hurairah faya kulu mongko ngendika sapa rabbun wakaifa lan kepiye loro aoni lamun ningali sapa ibadini ing ingsun kala jauh sapa Imam Abu Hurairah yakuluna ngucap sapa malaikat loro akalamu ningali sapa ibadika ing sira ka ing tuan kanu mongko ana sapa ibadi ana ibasyadda luwe banget laka maring tuan apane ibadatan ibadate ibadate pasyadda lan luwe banget laka dumateng tuan apane tamjidan
oleh ngutungake watah mitan lan mujine bakra lan duwehake lakadumateng Tuhan apane tasbihan nyuce agene kala ngendika sapa Imam Abu Hurairah yaqulu ngendika sapa Rabbun fama mangka ing apa yas'aluni jalo sapa ibadini ing ingsun Allah kalu mangka padan jawab sapa ibadi yas'aluna kan jalo sapa ibadi ka ing Tuhan al jannata ing suwarga. Pala ngendika sapa Imam Abu Hurairah yang kulo ngendika sapa Rabbun bahara alha lan anata ningali sapa ibadi ha ing jannah kala jawab sapa kala ngendika sapa Imam Abu Hurairah yang kuluna mongko padha ngucap sapa matur yang kuluna matur sapa malaikat la boten wallahi demi Gusti wallahi demi Allah ya Rabbi itu pangeran kula mara auha ora ningali sapa ibadiha ing Tuhan kalangan kau sapa Imam Abu Hurairah yang kulu ngendika sapa Rabbun pakai famonto kepiye law annahum lamun temen setuhune ibadi ikura auha ningali sapa ibadi ae jannah yaquluna mangga padha matur sapa malaikat law annahum lamun temen setune ibadi iku ra'awha ningali sapa ibadi ha ing jannah kan mangga ana sapa ibadi ana ibasyadda luwe banget alaiha ing atasi jannah apane hirsan lobane atau kepeng kepeng ini wajan dalam lebih banget laha maring jana apane kolaban nubri wadho malan luwe kejata luwe aku piha ing dalam jana apane raulabatan jemeni kolam ngendika sapa Rabbun famimma mongko saking apa ya tawaduna nyun kebau reksa sapa ibadi kolam ngendika sapa Imam Abu Hurairah ya kuluna matur sapa malaikat minan nari sangking neraka kala ngendika sapa Imam Abu Hurairah ya kulu ngendika sapa Rabbun bahan ra'awha lan anata ningali sapa ibadiha ing nar kala ngendika sapa Imam Abu Hurairah ya kuluna matur sapa malaikat la mboten wallahi demi Allah ya Rabbi tu pangeran kula maro'ah ora ningali sapa ibadiha ingnan kala ngendika sapa Imam Abu Hurairah ya kulu ngendika sapa Rabbun fakaifah mongko kepiye ra'awha lamun ningali sapa ibadiha ingnan kala ngendika sapa Imam Abu Hurairah ya kuluna matur sapa malaikat lau ra'au halamu ningali sapa ibadiha ingnar kanu mongkana sapa ibad kena ibasah terlih banget min hasang kengnar
apane firara lumayune wa syaddalan wibadah krononas apane makhafatan wadine orang ketika sapa Imam Abu Hurairah kaya kulu mongka ngucap mongka ketika sapa Rabbun paus hidupun mongka naksani ingsun Allah kum ing sira kabeh ani ing temen sedulur ingsun Allah iku pada lafar ku teman-teman ngapura ingsun Allah lahum maring ibadi kalang ing sawe mamabu wera ngendikane ya kulo ucap sapa malaikat malakun malaikat nang malaikat disangking pira-pira malaikat fihim ing dalem kau fulan utai fulan laisa kang ora ana sapa fulan ora ana iku minhum saking kaum iku innama jaa angin terus ini teko teko fulan ini hajatin krono hajat tolong kita sapa Rabbun huk utari kaum iku al-julasa piro-piro kongkang rumbuan layasko orang silokok bihim kelawan julasa apa jadi sum rawang lungguwe julasa rawang iwatakan mati sopal Bukhari Imam Bukhari muslimulan imam muslim dan nambah sopal muslimun imam muslim walahu jauh wala wala orang itu tetap kadwe walahu lan kadwe bulan wafat pengapura insun arahum ing kaum rupane al-kaumu kaum layasko kang ora jiroko iyi kelawan kaum sopo jali suhum tukang lungwe al-kaum ngendikane Imam Abu Hurairah pengerane saking malaikat menanyakan wawwa alam minhu bahwasane menanyakan maring malaikat benar itu insyaallah lebih besar dari malaikat apa yang ditanyakan yaitu tentang hamba Gusti Allah yang selalu bertasbih, bertakbir, bertahmid dan mengagungkan Allah. Qala fa yaku hal ra'auni. Ndikane Imam Bukhari, Gusti Allah itu menanyakan apakah mereka lihat saya. Ndikane Imam Bukhari, mereka jawab bila mboten wallahi mara'auka. Jadi hambane panjang niku mboten ningali panjenengan. Ala fayaqulu kaifala ara'auni? Bagaimana kok dia tidak melihat saya? Ala yaquluna la ra'auka kanu asyadda laka ibadatan wa asyadda laka tamjidan wa tahmidan wa laka tasbihan. Nek hambane panjenengan kok ningali panjenengan, maka dia akan lebih besar anggene mengagungkannya, akan lebih kuat anggene memujinya, akan lebih banyak membaca tasbih. Qala yaqul fama yas'aluni ditakoni ngene. Lah, apa sing dikarepaken dene hamba kula? Disampaikan oleh para malaikat bahwa yang diharapkan oleh mereka yaitu lah kita kena mending apa dari kiri solusor. Nah malaikat matur, gih boten mereka tidak tahu sor. Kalau dia tahu sudah bisa melihat sorga, maka dia akan lebih kuat segala galanya. Dibuat oleh mojotah, bela mojotah, mimpi
oleh menaati nabi lewe berontoni kepengin maring swarga lewe berharapi bisa menempat di surga dan lebih mengharapkan oleh nggawe surga. Kala famimma ya ta'awaduna, akhirnya ditanyakan lagi, apakah yang penjalukannya? Penjalukannya diantaranya minta dijaga dari api neraka. Takohlah malaikat apa hamba ku mau wis weruh sing jenenge tenang. Jawab malaikat, nggih mboten Gusti. Seandainya mereka bisa lihat neraka, dia pasti lebih takut, akan lari dari hal-hal yang bisa menjadikan masuknya ke neraka dan akan lebih takut. Qala fa yaqul fa ashhidu fa ushhidukum anni qad qultah. Akhirnya Gusti Allah mengingat aku nakseni kul kabeh dan aku Gusti Allah pun aku romaning hamba. Qala yaqulu malakun minal malaikati fihim selalu laisa minhum inna maja alih hajatin qolahum minjurasa ilayah kok intinya dan malaikat dari beberapa malaikat menyampaikan tentang satu kaum dan satu kaum di konten bulan bulan itu selalu hajat dan hajatin itu bersama orang-orang yang lelungan lelungan itu dan wong-wong ini itu api-api kabeh kan termasuk wong sing jauh dari silakani Gusti Allah. Nah, orang yang duduk aja jagungan karo wong-wong sing bejo moga dari bejo gak melu bejo isruna tapi kaping 20 iku atas iku maca tasbih wa tahmid lan maca tahmid wa takbir lan maca takbir wa tahmid lan maca takbir. Ke-20 orang yang mendapat ampunan itu wong-wong selalu bertasbih, bertakbir, bertakbir dan bertakbir dari Nabi Hurairah saking Mama Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah saking utusannya Allah sallallahu alaihi wasallam mansabah rupane dawu mansabah manutai sapane wong sabah kang nyucakan sopaman atau maca tasbih sopaman Allah ing Gusti Allah fi duburi kulli sholatin ing dalem ujue atau rangkungi saben-saben sholat salasan kelawan ambal kaping teluan salah sinelan telung buruk wahami dalam muji sopaman Allah itu setelah salasan kelawan ambal kaping telu wasalah sinelan telung buruk wakam barulan takbir atau ngeguakan sopaman Allah itu setelah salasan kelawan ambal kaping telu wasalah sinelan telung buruk batilkah mengkau utawi mengkono mengkono sabbah Allah fi duburi kulli sholatin salatan wa salatina ila akhirihi ikuti satun songo batis unalan songang puluh bakalan ngucap sokoman tanam almiati ing dati sempurnane satus la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir ing lafal la ilaha illallah ila akhir la ilaha ana pangeran kang wajib den sembah lan sak temen iku wujud illallah kejaba Gusti Allah wahdahu ale sewijine Allah la syarika orangnya kudoni lahu maring Allah la syarika warana kang mukunani kumaujud lahu maring Allah lahu itu tetap kadir Allah mulku utawi kekuasaan atau kerajaan walau lani tetap kadir Allah alhamdulillah utawi puji bahwa utawi Allah ala kulisya'in ngata syarul suci kukadirin kadirun kuasa wufirat
mangkaten ngapura bakhata yahu pira-pira keluputane man wa ingkang lan srajana ana bakhata yahu ana kemis lazabatil bahri umpamani umpluke tembitu untuke umpluke segara raung ya tekan nganti sapa muslimun imam muslim yang kedua puluhnya yang mendapat ampunan Gusti Allah yaitu orang yang selalu bercerita tasbih, tahmid, takbir dan tahlil dari Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin menikah mansabah Allah di tubuhku sholat inilah sapa wangi sing maca subhanallah 33 kali alhamdulillah 33 kali Allahu akbar 33 kali 33 kali 3 berarti 99 disempurnakan 100 kali ditambah bacaan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir semua kesalahan-kesalahan di ngapura ini Gusti Allah walaupun kesalahan seakai untuk ini bar sholatkan mbak dere awi wikan sepengerti wakningan oleh ngapura itu karena wikan bahkan sholat seorang pun rampung jamaah dan wiridan di rampung kebunan An Abi Hurairah saking Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu apa ana Rasulullah teman setunang utusan Allah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Rasul ngendika man kala ing dawa man kala manuta sapa ning wong kala ngucap sapa subhanallah bihamdi ing lafal subhanallah bihamdi bi yaumin ing dalem sedina mi atamarraten ing satus ambalan khutat nonton den lungsur atau den lep kur apa khotaya hu pira-pira keluputan iman baingkan lang senajan apa wa khotaya hu wana ikumi selajabatil bahri padani umbruke segera rawangi watakan nanti sabal Bukhari imam Bukhari wa muslim dan imam Bukhari imam Abu Hurairah jalan bubawanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa wonge sing setiap harinya membaca tidak kurang dari 100 kali subhanallah bihamdi maka di ampuni kesalahannya dilebur segala kesalahannya wal hadi utawi kaping siji wal isna lan berita doa dungo indar raf'i narikani tangi minar ruku isan in ruku orang yang mendapat ampunan Gusti Allah dalam moco tungo ketika lagi ikhti dal bangun dari ruku diarani ikhti dal anabi hurairah tasang imam abu hurairah jalanhu abana rasulullah itu menutusan Allah sallallahu alaihi wasallam kalau ingin kau rasul indikani ilah kalau ingin jauh ilah kalau Ida qala tatkala ngucap sapa al imamu imam sami Allahu liman hamida ing sami Allahu liman hamida qulu mangka ngucap sira Allahumma rabbana lakal hamdu ing lafal Allahumma rabbana lakal hamdu fa inna mangka tunsutune kelakuan iku man utawi wong iku wafakono jogi apa kauluhu ucapani man kaulan malaikati ing ucapani malaikat ufira mongkoten ngapura lahu katiman apa madusa takodama kang mustingin apa ngamil dambi sangking tursone man rawangi watakan ngaji sopal Bukhari imam bukala muslimin lan imam muslim dari imam abu rodelan buka rasulnya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika ketika imam mengucap sami Allahu liman hamidah maka baca doa la Allahumma rabbana lakal hamdu siapa tahu ucapan rabbana wala Allahumma rabbana lakal hamdu bersamaan dengan ucapannya malah
malaikat. Nek kok bareng karo ucapan malaikat, maka dia akan diampuni dosanya yang sudah terdahulu. Wasani wal isyuna taikabing lorone wal isyuna lanampuri kal muhafadzatu ngerekso ala sofi ingatasi barisan al awalikan pertama wasani lan kaping pindho fi sholat ing dalam sholat min air bad bin sariyata sing air bad bin sariya radhiyallahu anhu apa na rasulullah itu sana Allah sallallahu alaihi wasallam bukana ana sapa ka rasul ame kiya astaghfir ngapura sapa rasul safil muqaddami maring saf kang den dinginaken salatan ale kaping telu walisani lan sof kang kaping pindho marwatan kelawan ambal sebisan rawahu riwatakan muri aziz sopa bilum maja ibn maja amat lan ibn maja yang ke-22 orang yang mendapat ampunan Gusti Allah yaitu menjaga dari sof pertama dan ke-2 dalam berjamaah sholat orang teng antrian nampaknya sembang pungut tapi berjamaah di sof pertama dan sof ke-2 dari Ibadi bin Sariyah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan Allah akan mengampuni terhadap orang yang sholat jamaah di sof pertama disampaikan oleh Kanjeng Nabi sampai 3 kali, tapi bagi sof yang kedua Kanjeng Nabi hanya menyampaikan 1 kali. Salitu wa isyuna salatu subhasbihi nampak nolak iya.